65 gol iki 6 maksudnya 56 dengan lo malah sepotong pada gol kita harus ditambah oke mogol ngomong gol kuwi golongan jadi mogol kuwi ngomong kabeh golongan mulane orang lokal nek dadi ketua ketoprak iya mergo sampeyan iki muni ngomong kabeh golongan lah saiki kuwi bisono dadine kanggo keluarga dina apa wae bakal becik kanggo golek apa jiwa utawa rezeki sapa wae mesti manut karo dekne saya-saya kuwi bojone nang ndi nek kowe ra gelem ngandhap ketoprak wayu manggol tak dorak-dorakno doae kok elek. Lah ya apa doae kok iki wis kabeh doae bahaya. Ora ngono. Jane ngono sing njenenganipun Pak Sono iki sing pira. Aja mi sono. Ya sapa? Ora ana mudeng. Iyan iki digawe apa akrah ngono. Lah sing kon anu kudu iyan Mas ponakane ngono. Ponakane dhewe apa dhewe? Sunatan lho. Lah ini sunate wis bar. Iya wis lapane dinganane. Kan modelnya Pak, sono aku yo. Sono sopan sing digawe ngono wong wedok mentenge ra umum. Yo nek Pak wong pojokan nang masjid iki sing digo tanggapan nang mbok. Sono sapa wong brosot sing digawe karo konten. Sing disuman iku rezeki sak yo. Orang pakai kis, alah wong kis kalau ngerani kis. Nyatane dhek gegere ra umum. Aku umum sunat bareng iki nunggoni kancane sunat malah awake panas ngono. Bareng panas saiki kepengin sunat dhewe. Ha nggih. Sing bae wedok wis anggere gelem sunat tak tandakno mogol ngono. Lah iya. Ya ngene yo rada ringan yo. Ora ngono, umpamane sing ketoprakan Pak dene wis salat anu wis nyambut gawe ning kono. Jelas wis ora iso to. Dene kan kemis sesuk. Kemis sesuk iki ana tahlilan, ana pengajian ana tahlilan iki. Yang iki ya ana pengajian. Lah situ, sesuk gak kosong nah, manggol. Kaitan. Parang. Layak ae komplek. Jadi kalau kami, iya, matur nuwun.